Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanca-kanca, aku ning kene arep maca guguritan kekrek lawas sing judule Bumiku. Rungokke ya. Bumiku, kabentang indahe bumiku. Tan katon ijo royo-royo. Para kewan padha manut mring darane. Ana ing sawah anggarap siti. Nanging saiki ora kaya biyen. Nanging saiki bumiku wis rusak. Kaya-kaya wis ora ana ijo-ijoan maneh. Karana ulahe manungsa lena marang wektu lan ngliwarkake kewajiban marang Gusti sing akarya jagat. Sekian saka aku. Nek ana kata-kata kurang apik mohon dimaafke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.